Wong kowe ora iso guyu. Alon. Tam. Sikoke dari kembang. Tanggune dandan padi iki lho. Nggih, Pakde. Wis Pakde drine. Oh, Lah kembange. deitok rasa nggo kembang barang lah, po kembang. Ujaremu tri kembang. Wis kono. Dandan motor meneh dhewe ya. Oke, Komandan. Le, so nak gede opan-opan motor ngene iki. So iki dadi larang motor ngene iki. Mah, cek nombok kon dolanan motor tua. Kasual le. Unik, nyentrik. Sok gede cita-citaku ditaki. Meh tuku motor apik. Walah, bocah sosialitas. Ora iso guyu. Sok gede cita-cita. Cek tuku mbok kon dolanan motor.